Duite mana lho diklip weruh aku. 50.000-an 3 jajahe. Sik tak goleke ndak dadi perkara. Nah, gitu. Aku soalnya ora seneng karo rombongan kok dadi perkara ki aku ora seneng. Bukan masalah itu, mengko ndak gelo le ngenai piye ne. Ya sik tak golek lagi tak goleki sak. Nah. Kok ora ono ya eketane. Apa? Eketane ora ono. Ya ono iki apa? Oh, iki apa? Nah, bener to? Bener to? Aku mat nek ro duit kene. Heeh. Oh iki ya matamu ya kacetane. Ya nggo soflan nek ora nggo soflan kok ngaruh aku tindakan kecurangan. Ya sino mau. Ya. Saiki ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Lali janjine. Oke. Sik. Lali janji. Iki sing buri kono weruh ora ya? Weruh. Oh, jostenane. Yes. Perso ding, perso. Nggih. Iki semen kabeh iki do mergane apa kowe iki wong blasteran kok pinter nyinden. Ya, blasteran. Heeh, mbokne gembel bapane Jawa. Ya. Kayak dijak paseno niki kok ngerti nek nyinden marake duit ya. Sing penting duit ya. Nyinden wae kok. Lek lemu sekolah dhuwur-dhuwur nganti S2 iki tok nggo ngopo? Nggo nyinden. Loh, iki aku meninggikan derajat sinden. Meninggikan derajat sinden. Oh iya, nek nyinden biasane mung yo mas gones-gones. Nah, aku yo nyinden karo dadi motivator ning perusahaan yo wangun ra? Wangun. Wah, jelas. Dadi ra mung 75.000 mundak ngono lho, 7,5 juta. Sinden ki 7,5 juta. Lho ngono kuwi. Ora masalah. Tak sagui ya padake cah tipis ora. Ning karo dilatih diesel. Ya wis mati sih kae ngono ya. Nggih. Melonyoh sih kek cangkem. Niki ten pundi Pak niki? Desa Kandangan. Kambak. Pancuran Pekambangan. Kandangan. Pandangan pertama awal. Iya. Cece. Tasakuran Pak Lurah. Oke, selamat nggih Pak Lurah. Mugi-mugi amanah nggih. Amin. Mugi-mugi saged rukun sedaya warganipun nggih. Nggih mboten jotos-jotosan ampun. Mangke nek rewang ya rewang, rasan-rasan nggih. Nggih, apik kuwi. Kudu tok nai motivasi supaya rukun. Iya. Mergo Pak Lurah ki dadi kepalane seluruh desa. Iya. So, dase desa ki apa? Hei. Averat. Sik, kowe mau muni apa? Dase desa. Dase desa piye? Kepala sirahipun desa. Menika awrat nggih kedah menyunggi kabeh wong sakmene ki abot ya. Ha iya. Nyunggi sabakaran sate wae abot arep nyunggi wong sakmene. Nah iya. Ning nek kuat ora masalah. Ora kok perkara nyunggi saning gawe tentrem desa, minangka dadi atasane desa aja kok ngunekke ndas desa. Ki atasan. Kowe kepala ki apa? Kepala ki aja tok basake Jawa. Terus nek kepala sekolah ndas sekolah ngono. Ki kepala. Kok kepala sirah. Kepala ki maksude kepala kuwi nek nggo menungso ndas, ning nek nggo pimpinan ki ora kena tok ndaske, tetep kepala. Tetep kepala. Basa Jawa ki angel. Ya tetep kepala basa Jawa. Tetep kepala, heeh. Ora konsisten. Ora konsisten. Berarti ra duwe vocabulary-ne ra duwe wong Jawa. Vocabulary. Carane nek wong Jawa ki akeh, nek tiba ana glebak ana ndlangsar ana kepleset kejlungup kedelak apa lah kuwi le. Maksude nek basa Jawane tiba ki ora mung siji tok. Ana sing gegeblak, kendlosor, keplengkang lan sak piturute. Nek kepala tetep kepala. Mbak kan ana mondosomonone, domosanane, dosanamane nipun. Ne maksude das kuwi ana dosanamane napa? Kepala anu nek kepala ki bahasa Indonesia. Nggih. Ya nek sirah, mestaka. Mestaka. Mestakung. Mestakung semesta mendukung. Jon. Angel ngajari cah iki. Aku nganti jane wegah aku pisan. Wegah yo dijak terus kok. Nggih. Wegah yo dijak terus kaya ngene jarene can kudu ngejak sing edani ben laris. Oh iya.
Ya lumayan rodo setetik. Ngurmasani nek edan bocah saiki. Iya. Biasane dieloni kae sing ngono kae lho. Ki mau tak kira ono ya Pak ora ono. Sapa? Kae sing senengane mjeret-jeret kae lho. Akeh wong I love you. Ngono kae. kae wong edan kae. Ya kowe sok jatahe dadi kaya ngono kae. Tuaku ya, Pak. Cek. Aku mbiyen ngejak iki pisanan dek Rungisa basa Jawa kisinan terus lho nok. Kewirangan dadak genahke ro bapak-bapak tangga teparone sing duwe hajat. Iya. Upamane ditinggali nang Pak Maryanto, mesti dititipke tanggane, transite nang tanggane. Iya. Nang tanggane meneh mergo wonge akeh. Iki cara iso basa ku ya ana nembung. Bu, nyuwun ngapunten Bu, ajeng teng mburi ajeng ngising ngono kok. Aku nganti tratap langsung Bu nyuwun ngapunten nggih nika buku dudu wong Jawa. Mboten napa-napa, mboten napa. Wis tak omongi aja diomongke kuwi iki basa Jawane teng wingking ngono tok wae. Nah ya wingking, tapi masalah iki beda nggon nek ngising ning cerak. Nek ngising cerak nggon sapi, nek ados beda meneh ning nggon cerak dapur. Lah kan yo sing jelas tujuane apa? Ngising, Bu. Ya kan langsung dicaning kandang sapi aku. Ngono. Ngene lho, tata carane wong Jawa ki tembung kuwi ra entuk diucapke sak nggon-nggon. Boten bareng. Ora mboten bareng. Mergo kuwi basa kasar. Oke. Ajeng wonten wingking ngono iki ibuke wis dong. Oh berarti wong iki arep pipis utawa arep bebuang. Oh bebuang ya. Ah, utawa kowe nembung ajeng bebucal, Bu. Oh monggo wonten wingking ngono mesti. Oh, bebucal. Heeh. Pak Seno nggih nembe bebucal iki. Bebucal wayang wucal. Piye to maksude kok bebucal wayang? Lagi ringgit babucal. Wacucal. Iya. Oh, keprok sirahmu modar kowe. Wong kok marahi mumpet suwe-suwe ta. Ya ampun nggih, ampun nesu nggih. Awas iki. Coy, iki aku ancek-ancek ya ben gedhok. Kondara gedhok. Dhuwur, Pak. Acek-acek. Kowe ngopo ngono kuwi ngopo lho? Kuwi catil. Catil. Hati-hati lho nek Kang Piye? Supan. Wah, ya apik no. Engko setane tak kon pindah ning nggonamu. Jadi setanku padamu no. Meng dientukke setan aku. Moko aku mbayar dheke bendina lho. Iya. Meng di setan-setan ki ra apa-apa. Ngati-ati anggere kowe menikmati tenan jatilane. Nek kowe Kang Slupan bijik-bijik aja sambat aku. Tapi carane setan kuwi saiki wis bingung arep nganslupi ngendi-ngendi cope akeh. Dadi ya renene kangelan. Jatilan pirang-pirang jarene. Maksudnya piye kuwi? Kan akeh jatilan. Dadi setan iki kakean cop. Jatilan ning kene, jatilan ning kono. Lah arep ning kene kesuwen, ki wayangan dudu jatilan. Dadi ra bakal tekan kene setane. Tenangno pikirmu. Ya bener, nek dipikir-pikir nalar ya no. Iya, saiki jatilan ki saking okehe, moko setane ming sithik. Dadi setane iki pindah rono, nglangsupli kono, kono jatilan pindah rono. Kekeselen setane. Iya. Ngono ya. Wis ben. Ya dangslu pilihane. Gelem apa kowe dangslu pilihane? Apa kuine? Ayo, Jim. Ya, ayo mangga. Janjane kowe ning menikmati tenan jogetane nganti merem-merem. Heeh, jan aku seneng nek Elisan joget nganggo merem-merem ngono kuwi. Menjiwai tur dasare ya kayake arep edan tenan kaya. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ki mau Mbak Elisa or karos Alaso. Ya.